Nyapu ketuk ngarep lawang tok to, Dik. Lah ngopo to? Pamali ngerti ora? Pamali ngopo? Wong kok anggere dikandhani kok semaur wae. Karepmu nek turu keloni buta ijo ngono. Heleh, zaman saiki kok sik percaya ngonoan. Wis sakarepmu nek ora percaya. Ya wis, aku meh metu sik. Mulai aja wengi-wengi. Diamput lakon turu dhewe iki engko. Masa iya sih? Zaman saiki sik percaya ngonoan. Opo kae? Aduh, kok aku merinding kabeh ya? Malah mati lampune. Percaya kan karo omonganku saiki? Ya sorry, Mas. Ndang tutuke sapune. Di tengah kehidupan masyarakat Jawa ada kebiasaan unik, yaitu petan. Mencari dan membersihkan kutu adalah simbol keakraban dan kebersamaan masyarakat Jawa. Nduk iki lho, nduk giat lho, nduk kaya ana sing mlaku iki, nduk. Gak tau keramas tau Bude. Lali ya, nduk, kapan aku keramas sih kaya? Pantes ambune penguk. Lek gak kleru lebaran dek ini aku keramas. Nah iki lah kate lebaran mana wis Bude? Ambo sesuk lebaran ki keramas pora. Ya wis gak usah keramas Bude. Ya penak gak usah nganggo parfum. Piye ta bocah iki? Nduk, ana wani ora lek ana jabutan kabeh, Nduk. Piye ta, Nduk? Lah iki lho uwan kabeh Bude. Engko lek tak jabut ora gondol. Lah kuping barang arep mbok jabut ngene, Nduk. Lah iki kate dikretek apa piye Bude? Saya coba ngeluku ben ilang. Coba ya Bude. Ada. Sorry Bude. Awakmu awet wingi kaya gak seneng karo aku to, Nduk. Ndek dendam to, Nduk. Sampeyan lho Bude kakean pola. Bocah iki piye waras pora? Nduk, yuk Kasmi wingi lho digoleki wong. Apa Bude? Ndek utang mekar urung dibayar.
Lah sampean kok ngerti, Bude? Lah mekar dhewe lho ngomong ning aku, utang 2 wulan iku lho urung dibalik-balekno. Lah sampean aja melu-melu, Bude. Aku sih gak melu-melu, tapi aku lek krungu ngono ku lho lambeku giatel. Wingi utang ning aku 200 lho urung dibalekno yo an. Untung duduk duitku dhewe. Lah duitnya sapa, Bude? Tak selehno mekar. Berarti sampean nggo utang karo Mekar to? Ya ora lah. Kan sing utang Kasmi. Tapi kan sing nyilih sampean, Bude. Ya ora lah, sing nganggo duitnya kan Kasmi. Lah sing nyilih duitnya kan sampean, Bude. Ya malah wong sing nganggo duitnya Kasmi kok. Piye to iki konsepe? Utang. Diutangke kancane, tapi mau ditagih.